คิดโซ่หลายโหลหลายโยกคุณหนูว่ะ
là do bút Awas Bu, alih-alih nih Bu. Yo.
Mas jaluk bayar les ya, Mas. Allah Akbar. Cuk. Cik. Wong nggih. Lah kowe iki kok lancang. Nyapa kok iso? Lah wong aku lak wis atraksi patut nek nyekel saweran. Lah kok kowe lho urung apa-apa kok wis napa. Rezeki yo. Rezeki potonganmu moncrot. Rezekine saka Mbak Judek sapa? Judek. Ayo jaduk. Judek. Oh alah trompet barangnya muliknya. Dindi. Allahu Akbar. Uang ki ya patute. Keluarga Mbah Judek ki lho nimbali adewe wis pirangane sasi. Adoh-adoh dina. Halah, Lah kok teko kene mek inyi-inyi wani nampa saweran napa patut ngoten niku, Bu? Rungokno ki lho. iki muni piye? Mboten, Ora patut. ora patut. Lah aku rene iki yo becek. Iki kok teko kono kok iso kok unekne iki lho ngopo kowe iki? Mbak Judek. Judek. Mbak Judek. Heeh. Nanggap awake temune piye? Le iki sambatan yo, Le. Sambatan biasa Ponorogo 250. Aku becek 150 prekek 100 iku. Kowe iki mbok aja ngono kuwi lak wis kena dingge amal jariah dhewe. Wis ora apa-apa alhamdulillah. Becekku kepotong 50. Iki Mbok sing apik. ya ya Adewe ya padha karo ngugemi kepribadiane Mbah Judek. Ngugemi. Sosialisasine bagus. ugemono dhewe ora apa-apa. Rene golek duit tok ngugemi wong iku kucluk iki. Lah wong tuwek ora tak ugemi. Lah maksudnya lak kena dingge contoh lho Mbah Judek menika. Lah bapakku ora kene ora tak contoh nyontok kuwi. Lah beda nek Pak Judek menika lak kanca senimane kathah sobone ya ning nggon masjid kidul kene. Lah pakmu lho sapa? Pakku yo nang masjid. Ijol sandal potonganmu. Ya ya. Wong ijol sandale kok pamerne. Mas Gendong, Mas Gendong, Loro asu. Mas Gendong. Iki saking Mas Andi. Mas sinten? Mas Andi, Mas Andi. Oh, limbat ya. kan salto ping 10 nih. Wah, siap. Anu edek ya. Mas Andi, matur suwun. Bah sesepuh kita sedaya matur suwun, matur suwun. Kayak ora usah omong karo Ya paling ndak kaya aku ki lho deloken jenenge wong lanang. Mbah. Ampune balsem tok. Kuwi ndore kok ngeroki wong, Mbah. Lah piantun sepuh ya wajar. Ya ya. Hawane adem-adem kok iso cah keranjingan. Para hadirin nika wau sekedar pertunjukan saking bajing loncat. Alhamdulillah ngoten niku wau polahe. Kethek ogleng. Kethek matamu. Lah kok nesu ki lho Pak. Wong ki kudu gawe nggon iki sing sak iso-isone gawe bukti ade nek kerja. Mas- Katane Mbah Judek sapa? Judek Mbah Judek engkai pelurutan ini ya. pelurut. Ya tak gunane semaksimal mungkin. Ya ning ora kaya trenggiling lempoh mingke to. Lah sing penting kan salto. Ya satu ki kok kono wer alah bocah ki Mbah Judek ki kok nanggap ganongan-ganongan mendo ki lho. Mendo yo ben mbok jake terus kok. Lah sing lucu ya kowe. Kowe iki paling ndak ngene lho. Ah bocah ki lho angel ora nek diomong. Kene. Batek. Aja guyu wae. Tambah 50.
potonganmu ngono. Lambeku molor. Makane pola sing apik Mbah Judak menika duwe gawe luar biasa. Duwe gawe ya ben. Aku salto ning kene malah bahaya. Ya kok bahaya ki ngopo? Iki ora kok mantenan. Ya apa? Kersemene wit metigo mau metego. Mentega potonganmu. Ora kok ngene iki. Hajate ki manten anyar. Mantene ya ben. Lah kok wit mentega kok iso kok usung-usung. Koprol sing apik ki lho. Apa Mbah? Wis apik to Mbah Imam? Aja guyu ae. Mbah, apik Bro. Gini tak dudoi tak. Maju Mbah, maju, maju Mbah. Maju ku ngopo kok iso? Aku ora. Lho nangis. Nangis ki ngopo tra yo Mbah? Mbah Judak iki trae wonge luar biasa. Ben ora mikirku ya. Ora mikir judak ora mikir. Kowe terharu nek kene ditonton. Ora. Lah apa to? Aku luwe Mbak luwe. Loro matamu. Lha wong entek rong piring kok luwe. Rong piring apa? Kene duduk, sit down please. Kira ini. Sit down please. Yes. Cah ora ditata kuwi ora patek cetha. Sit down please. Sit on the root. Apa ndrut. Kaya ruruwa kok. Wong kuwi basa Jawa murat mari tak basa Inggris ngono. Iki duit 50 lho iki. Yo. Nyapa? The little body. Apa kuwi? Slit gatel kepon wedi. Iso teko kono barang lho kok. Gatel iki nek contoh bocah cilik-cilik lah. Ya. Lah duit kundi mau. Lah contoh patakmu moncrot iki apa dicaket? Oh ya tak gawa ya duitmu ya. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi enten sing nambahi. Iki ganang kok ngemis kok iso. Ora oleh ngene iki wis disyukuri. Ngemis matamu kene iki tanggapan sepi kok rendeng kok. Iso terus curhat. Kabeh iki disyukuri. Tek wong reok iki sepi mboten tanggapane. Sami Rame kur tabuhan tok. iki mati urip tabuhan ra iki. Nyapa? Aku kudu demit, Mbah. Lah kok witir astagfirullah. Maksudnya ki astagfirullah ki kagum. Bocah kok lincahe kaya Lincah apa? Ngetne karo ya Allah astagfirullah. karo ngelus-ngelus uteng ora. Amit-amit jabang bayi ngono ora. Ora. Ya sik aman nek ora iki. Kuwi lho dicurus kuwi. Kayang lho ya. Kayang. Oh ya.
Aduh, Mas Andri. Uang kok iso kesusu. Mriki riyen. Kok kesusu ae. Kene sik. Kok kesusu ae. Wong masyarakat kene iki ora ya ben eroh sing disyukuri iki sapa to? Lah tibake dulurku lanang. Dulur lanang malam Jumat kesusu wae. Bos manuk nggih wi nggih, bos manuk. Mbak manten, mriki monggo. Loh kok dadah. Dadi Monggo. Sengah saya sandale. Waduh kok wis daster ngene bahaya iki. Ya, Ri. Menengok. Pasangan yang serasi iki ngene iki. Bah, nggih dasternya belum, Pak? Kowe iki kok genahne teko kono ki lho. Ayo Mas, sama seret. Gawe daster mau lak dipacaki gawe kemben ki sesek. Dadi digawe leren gawe sing longgar-longgar. Mau manten yo ora apa-apa. Lah iya Wis sah. wis sah. Lah iya nyapa lah iki iso ngrembug teko kono ki lho. Tak dipisani iki tanggapan sing wedok daster kok. Isis. Ya ora apa-apa to iki lak ben longgar. Iki sing lanang senengane dolanan manuk, Lah sing wedok kurungan. iki jebles. Iki cara manuk ngono. Manuk pentet. Lah kok ngopo sebabe kok manuk pentet? Ngocahe sembarang kalir iso. Nerokne apa-apa iso. Bisa. Kucing. Mek pak. Kucing kok kucing mek. Oh, Meok, mek. kuwi kucingnya apa kuwi? Keselak gede. Rada rene Mas, rada rene. Apa to tegese Mas Andri kalian Mbak sinten? Mbak Rizky. Aja kok leti, wong iki ben rene kok. Engko kesusu ra diletimu. Apa to tegese diarani manten? Manten iki Mantepe kepercayaan untuk menemani seumur hidup wis tenanan. Ke lho rungokno. Terus Mbah Judek menika apa to diarani mantu? Mantepe mergo arep nampa putu. Rungokno kuwi. Mugi-mugi bar niki dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, enggal diparingi momongan, terus rezekine lancar terus amin Allahumma amin. Lah kowe ya kok aku ra ndongakne aku iki mah dipeseni kancane dititipi. Dadi wong lanang iki kudu sing tanggung jawab. Kae kanca plek ketekan Mas Pungge kowe ngalong tak titipi. Titip apa becek? Iki lho apa iki? Iki misagrip karo apa iki? Misagrip karo urat madu, obat kuat tahan lama. Yo, abot dalu sitok, abot dalu sitok. Iki ora kok dingge ngeres-ngeres lho nggih. Adewe iki tontonan sing kena dingge tuntunan lho. Ora kok tuntunan matamu apa lempo apa piye? Sik gae, gah. Kowe kok guyon apa tak gawe ngene iki kowe? Wong timbok yo menawa. Iki ngono aku menghargai Mas apa? Mas Andri. Mas Andri iki kesel dadi manten ke jam 1. Heeh. Cara ngombe ngene iki gak apa-apa. Ora apa-apa. Wong wis ya wis sae. Engko aku ya njaluk 1 ya aku. Ya diartekne obat kuat ki apa tegese ngono. Aja dikira obat ngene iki pikiran negatif nggih Pak Bu nggih. Niki enten artine. Apa? Obat kuat. Kuat Obat kuat iki kuat nglakoni urip. lakoni. Wong dadi temanten wong loro iki kudu kuat ngadepi ujiane ke depane. Nah wis terbukti menika calone ra dados kepala rumah tangga. Oke, presiden rumah tangga kudu iso ngayomi keluargane, aja beda-bedane bapak ibumu karo bapak ibune kene. Lah kuwi lho rungokno Mas Andri. Rungokno, bacok cengemu. Iki bosmu lho iki kok Bos ya ben. Black. apa jeblek iki? Black nambahi Bang. Kuli lho. Misagrip kuwi lho. Misagrip iki obat mumet kanggo wong loro-loro. Ibarat sama ning keluarga lek mumet aja sampe ngombe arak gak oleh. Lek iso-iso kudu ngadep pangerane ade Gusti Allah Subhanahu wa taala. 5 waktu. 5 waktu kudu taat. Ya Sing wedok barang egois rada didukne lek sing lanang ketok kesel aja sampe nyeneni. lah kudune piye dadi wong wedok kon guyang-guyu ngono.
Wong wedok to? Heeh. Wong lanang lek balik kerja kok mbok seneni. Mesane, Mbak. Urek. Glede anu ya, kopi. Atine lega. Ngono kuwi ya. Lek bojomu nesu dijak ora gelem. Aku bar bayar 4 juta. Alah, ora mungkin ora. Iya. Lah nek mulai gantang piye? Foto. Mulai ganteng. Ya. Nek iso aja ganteng Rita. Anu. Saiki sing digantang nggonmu dhewe ae. Tahan lama. Iki tahan lama Mas apa Mas Andri? Muga-muga sampean rabi karo Mbak Rizky niki tahan lama sampai nenek-nenek sampai tuwek. Kaken-kaken Iki cinta pertama sampean sampai mati sehidup semati. Lambene ya tata ngono lho ya ampun. Terusane nek apa ora kuwi? Menambah kekuatan dan daya tahan seks. Ora. Mangkane duwe lambe iki. Saiki ana artine lho, Pak. Apa kuwi? Saiki S iki sayang. Sayang keluarga. Kuwi kowe gak ndelok BF. Eling lan waspada. Saman pas gatang manuk enek wong wedok gawe ngono. Ojo kudu eling, oh iya bojoku luwih ayu saka sing ning manuk-manuk. Lah ngono lho kudu iso anu. Kaki kenikmatan dalam keluarga iki siji. Nyapa-nyapa budal apa-apa kudu maca bismillah. Melangkah sikil tangan. Sayang, pamit ibu ibarat ini tangan deh. Sayang aku berangkat ya bismillah. Bismillah ngerum. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Tak. Iki apa to iki bocah iki trunyukan suwi to. Apa sih kene? Terus iki engko nggih iki sanggak tresnane Mbah Judeg sak keluarga ning awakmu iki engko mari reokan aja balik dhisik dikon ning kene. Oh, alhamdulillah Mbak, matur sembah nuwun. Dadi kowe rencana arep ditandur ning kon sanding kene kan iki kiwa tengene apik ta karo iki. Lah kowe dhisik ngapel. Nggih matur suwun Mas Adri, buki-buki. Matur suwun. Asale Bang. Pokoke dadi keluarga sing bahagia selamanya. Yo. Ya iki didum. Jangkrik. Ayo iki adikku lanang. Adikku lanang. Bagus. Lah sing sitok ndi sitok? Gareng ya. Ayo le. Saya tahu. Tong trompet enak. Jangkrik. Wong lanang kok doyoe lemah.
tambahin mas volumenya. Ayo atraksi. Matur nuwun. Ya. Volumenya memang tambahin mas.